Nindakake sunah ing Rasul. Mboten kula niki mbayangke. Napa? Anune sepiro sunat. Nggih, semonten nika macange. Nek sunat kula mboten teng dokter lho, Pak. Lah ning apa piye? Kula sunate mung ten kebon tok. Dipiyekne. Kula pas nguyuh ten kirik liwat wokot. Dicopot ki kirik. Tongkat kirik niku tok. Lah sementing model ngono lah. Berarti model ngoten. Nggih. Nah, jenengan nama asli sesuai KTP sinten? Nggih Ucek Sanusi. Boten, boten. Sinten niku? Enten ngomah niku kula celukane niku Dion. Dion? Nggih. Ati api men jenenge. Ah, nggih. Dion. Dion niku Tegese kepanjangane kowe nek panjangane? enten. Dion apa kuwi? Kepanjangane Ngadiono. Alah. Guru Ngadiono kok Jangan ketok gaul lho. Zaman saiki kok ngat lho jadi ora patut. Ya Dion ngoten lho. ben ketok Ngat. Ben ketok keren. leling ngoten lho. Ketok keren ngono. Lah iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih Alhamdulillah. kalih jenengan. Nggih. Nah, Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang. Alhamdulillah macange Nggih. kula hitung niku teng Rancang mriki. Heeh. Nembe niki. Mosok cegak mung sragen ngono lagi. Nggih nembe niki kula teng Nggih. Rancang. Mas Ucak, Pripun? iki ada sinden 6. Nah, coba ditanjake ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Oh, tak kira ya dipangan kok. Ya duet kali jenengan ngono. Oh, ngaten. Coba iki Nggih. ditampilke sik Sik pundi? genduk Yovika. Nah, iki sik. Yo Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti ra? Yovika iki agem kanca tinggal iki. Heeh. Kuwi mbokku. Yo Mak Sinah. Ora enak sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Oh, sing niki. Ah, ya nduk berdiri di sepoti Cak, ya Cak. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap macange siap. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mas Uncek niku. Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya, Siap Nggih. macange Ya. siap. Sugeng dalu, Mbak. Yo, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kalih lambe, Heeh. mripat kalih mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyapa kok lagi pedhok bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sepenting. Aku padahal penting kan rasane. Padahal niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene. iki mosok rai ngono kuwi. Iki ge rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak, Nggih, dalem. bosen nyawang kene. Heeh. Wetok wayu. Wahyu. Mau kok kita semrawut. Nyepelekake wah. Tapi derek ngati belakang ini malah pegel. Kok malah dikira naroda. Ngono ra ditepi mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakean ngono lho. Lah kok kula tak sing ngeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disoblok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik, Yo terserah lah. didik. Didik kena. Dedek. Lek yo kena. Nggih, Nek. Lah nek tuwek men lek. Mas, Lah nek tuwek men jek semono masuk